Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi jazakumullahu khaira. Alhamdulillahi jazakumullahu khaira. Semoga Allah senantiasa memberikan manfaat dan barokahnya. Pertama dan yang utama, tidak lupa marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat, rahmat dan karunia-Nya, yang mana pada pagi hari ini kita diberi kesempatan, diberi umur untuk melaksanakan ibadah, melaksanakan mencari ilmu. Maka dari itu kita kewajiban untuk mensyukurnya. Mengapa pada setiap pertemuan, pada setiap acara selalu diingatkan, selalu diajar untuk mensyukuri nikmat Allah? Mengapa? Karena apa? Karena namanya syukur, kewajiban kita sebagai hamba Allah. Kewajiban kita sebagai hamba Allah yang telah diberikan nikmat oleh Allah. Nikmat apa saja? Banyak sekali yang diberikan Allah kepada kita. Maka kita kewajiban untuk mensyukurinya. Loh, kok kewajiban? Yang namanya wajib itu kalau dilaksanakan mendapatkan pahala, kalau ditinggalkan menjadikan dosa. Nah, dari surat Ibrahim ayat 7 diterangkan, wa ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi ingatlah ketika Tuhan memberikan maklumat, memberikan pengumuman, la in syakartum, jika kalian bersyukur maka Allah akan menambah nikmat yang telah diberikan. Kita hidup di dunia ini sangat membutuhkan nikmat Allah, sangat memerlukan nikmat Allah. Maka kita harus bersyukur. Dan kita hidup di dunia ini ingin terhindar dari neraka Allah, siksa Allah yang begitu berat, sangat pedih. Diterangkan dalam hadis bahwa di neraka, di Quran pun diterangkan segala macam siksaan itu paling berat adalah di neraka. Segala sakit paling berat adalah di neraka. Di dunia ini apa kira-kira yang paling menyakitkan? Mungkin yang pernah merasakan atau mungkin langganan dengan sakit gigi gitu. Paling loro niku loro untu, Mas, gitu. Ada yang sakit ambeien. Terus paling loro ku yo ambeien karena tidak merasakan sakit yang lain. Mungkin sik nom-nom, wah sing paling loro niku jare ditinggal pas sayang-sayangi gitu. Niku atine loro jare. Maka dari itu di neraka semua siksaan tidak ada enaknya gitu. Semua berat. Cara takre manusa ngoten mboten kuat. La yamutu wa la yahya. Ora mati, ora urip. Terus pripun niku? Ora mati ya ora urip. Dikatakan hidup ya tidak bisa menikmati hidup. Dikatakan mati ya ora mati, terus ngrasakne siksa. Itulah di neraka. Di la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kalian bersyukur, Allah akan menambah nikmat kalian, tapi jika kufur, tidak mau mensyukuri nikmat-nikmat Allah, diancam siksa oleh Allah. Dan juga dengan surat Al-Baqarah ayat 154. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Maka ingatlah kepadaku, aku pun akan ingat kepadamu. Bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu ingkar terhadap nikmatku. Perintah Allah. Maka kita supaya selalu ingat kepada Allah, supaya selalu syukur kepada Allah. Kalau kita selalu ingat kepada Allah, Allah akan selalu mengingat kita. Allah akan selalu melindungi kita. Allah akan selalu memberi pertolongan kepada kita. Allah akan mensyukuri terhadap diri kita. Syukurnya Allah tidak hanya sekedar syukur seperti ucapan, tapi Allah juga memberikan syukur lewat perbuatan, memberikan kesehatan, memberikan keamanan, memberikan rezeki, semua kebutuhan kita diberikan oleh Allah. Maka kita supaya selalu bersyukur kepada Allah. Termasuk lagi ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Surat Al-Qasas. Dan termasuk rahmatnya Allah, Allah menjadikan kepada kalian siang dan malam. Bahkan enten satu cerita zaman riyin. Jadi Nabi niku ngendika dengan hadis Muslim ceritani. Jadi sak temene amal sira kabeh, perbuatan kita sedaya niki mboten cukup nggih nebus surga Gusti Allah, tidak cukup untuk menyelamatkan kita dari neraka Gusti Allah. Nah, terus sapa sing isine surga mungkin? Nabi ngendika ngoten. Jadi amalmu ya ora iso mlebokne menyang swarga, amalku kuwi ya ora iso. Nabi nggih ngendika ngoten. Dadi Nabi dhewe lho, pengamalane Nabi iki mboten cukup nggih mlebu ning swarga. Kejaba dibungkus kalih rahmate Gusti Allah. Lah kaitan kalih niku Nabi ngendikane melih cerita. Pun apa cerita? Suatu saat Nabi iki ketekanan malaikat. Kantuk wahyu saking malaikat. Terus ceritane enten seorang hamba ahli ibadah sing uripe iki teng tengah dengan pulau, pulau niku diubengi lautan. Pulau kecil di tengah laut. Lah ten mriku dia beribadah selama 500 tahun. Bayangkan gitu, 500 tahun. Awake dhewe niku umure pinten? Nah, Nabi niku ngendika dadi umure umat kuwi antarane 60-an lah. Maju mundure niku 60. Padahal saat niki sing kurang 60 niku pun kathah gitu. Lagi 50 pun dipanggil dening Gusti Allah. 57, 45. Niku pancen pun dadi dawuh Nabi nggih ngoten. Umure umat Nabi Muhammad di antara niku. Dadi nek wong Jawa ngoten ngarani 50 ki ya wis mungkin ndang cekak-ceket nggih ta. Cekak-ceket beramal. Ngoten lho. Aja dende-dende. Gitu duwe det aku tak infak sesuk weh. Iki jane cek enek bondo donya. Tapi nggih sedekah eman-eman. Justru umur-umur yang mendekati 60-an itu segera mensegerakan. Mungkin ngantek tekan swidak kok dereng dipundhut. Swidak niku pun cedhak gitu. Bareng maknyuk, nah ngoten. Maknyuk niku pun teko gitu. Nah, pun cedhak. Lah 65 berarti pun punjul gitu. 70 ya punjul meneh. Lah iki terus piye iki? Wah, aku wis punjul 60 berarti wis lolos iki. Mboten kok lolos gitu. Ya wis dereng ngoten mawon. Justru niku disyukuri. Diberi kelebihan umur. Dilaksanane kangge ibadah. Ngoten. Boten kok terus 65 terus kasih apa ya ora mati. Mboten, sabar mawon gitu. Kabeh niku nggih bakal mati. Ngoten. Dadi cara ibarate bal-balan pun swidak munggah niku kantun injury time ngoten kok. Kantun wektu-wektu tambahan. Gitu. Niki ampun putus asa, wah aku wis swidak punjul gitu. Iki meden-medeni wong wae. Mboten kok medeni kabeh niku parane nggih teng kematian. Nek pun swidak punjul niku pun memaksimalkan waktu. Digunakne damel ibadah. Semaksimal mungkin digunakan kangge ibadah. Nah, niku lho. Lah, niki enten kawula niku ibadah selama 500 tahun. Salat terus 500 tahun. Ya poso. Teng mriku Allah paring, di antara tengah laut niku Allah paring sumberan mili terus niku air tawar. Padahal nang tengah laut menumbuhkan buah delima sing dipangan sehingga iso urip selama 500 tahun. Dan ibadah terus, ndonga terus, di dalam doane niku lho kawula niku nyuwun teng Gusti Allah, "Ya Allah, kula njing ben menawi jenengan pundhut mang paringi sedo dalam keadaan sujud." Berarti dalam keadaan sholat. Ini kan nikmati sing luar biasa gitu. Luar biasa. Datang. Akhirnya Allah nggih ngabulke. Allah ngabulke, wis mati dalam keadaan sujud. Nah, lah terus singkat cerita melih dugi teng akhirat. Karena niki wahyu gitu. Jadi akhirat yang dialami niki pun disampaikan Nabi Muhammad. Karena niki wahyu, akhirnya Allah dawuh teng kawula niku, teng malaikat, "Hei malaikat, iki lho kawula kuwi sing wis ibadah selama 500 tahun iki lebokno surgaku kelawan rahmatku." Padahal pun 500 tahun lebokno surgaku kelawan rahmatku. Jawabe kawula pripun? "Wah, kula iki wis ibadah 500 tahun." "Mboten, ya Allah. Kula mang lebokne surga jenengan berdasarkan pengamalan kula. Kula pun beramal ibadah selama 500 tahun." Rumangsane kan pun cukup gitu. 500 tahun niku waktu sing luar biasa, dawa gitu. Tur ibadah terus. Nah, Allah dawuh, "Hei malaikat, iki kawula kuwi lebokno nyang surgaku kelawan rahmatku. Berdasarkan rahmatku wae." Ijik ra gelem. Allah ngantek dawuh ping telu ngoten niku. Kawula kuwi ijik ngeyel meneh, pancen menungso ki diciptakne pancen wong iki ya ngeyelan gitu. Mulane cara sakniki enten wong ngeyel niku pun biasa gitu, biasa. Akhirnya nopo? Allah dawuh teng malaikat, "Ya wis malaikat, saiki rekenen antarane pengamalan kawula iku sing wis dilakoni 500 tahun karo kerahmatan, kenikmatan sing tak paringke. Coba direken." Ada ibadah 500 tahun. Salat, ibadah, poso teng tengah pulau. Direken, direken, direken. Ternyata dari ibadah 500 tahun niku dibandingkan kenikmatan Gusti Allah, kerahmatan Gusti Allah ingkang wujud pandangan iso nyawang niku tok lho. Niku men tesih imbang, lagek ngimbangi. Cara imbang nggih jane nggih dereng, lagek ngimbangi. Nah. Berarti lah nek awake dhewe niku umure ya ora enek 500 tahun. Misalnya gawe 60 ngoten. Oleh ngibadah pinten tahun namungan itu? Pinten tahun? Padahal Allah ki paring mboten sekedar mata tok. Yang lainnya juga Allah memberikan. Berarti nek dikoreksi melih ngoten, pemberian Allah dengan yang kita berikan kepada Allah, mboten kok berikan. Pembalasan kita atau pengabdian kita kepada Allah itu sebenarnya jauh. Sebenarnya jauh. Kata sendiri Nabi, jadi amalmu ini sebenarnya ora cukup kanggo nebus surgane Gusti Allah. Iki bayangin mau 500 tahun kuwi di mlebu swarga mboten cukup. Akhirnya pripun dawuh Allah? Ya wis, gandeng iki kenikmatan kerahmatan wis sing berupa pandangan wis cukup, wis lebokno kawula kuwi iki nyang neraka. Nah, cilaka ta nggih, pun ibadah 500 tahun dituntun teng neraka. Pripun rasane gitu? Wong divonis hukuman mati dituntun polisi gitu. Ndrodok mawon gitu. Niki teng neraka gitu. Akhir kalau pripun matur teng Gusti Allah, "Ya Allah, kula purun bang lebokne swarga jenengan berdasarkan rahmat jenengan, ya Allah." Nah, akhirnya Allah dawuhne teng malaikat, "Wis malaikat, kon balik nih. Ya, kon bali rene." Dikandani nih. "Hei hambaku, dadi awakmu diberi umur 500 tahun. Kuwi sing dadekne umur sapa?" Jawabe Bu, "Jenengan, ya Allah." "Terus neng tengah lautan terus tukul sumberan air tawar sih kan. Lagi sing gawe sapa?" "Jenengan, ya Allah." Kabeh sing gawe Gusti Allah. Kowe iso sehat ibadah selama 500 tahun gitu. Sing gawe sapa? Jenengan, ya Allah. Akhirnya kabeh sing gawe Gusti Allah. Akhirnya sadar. Ternyata amal kita niki boten cukup kangge mlebu swargane Gusti Allah tanpa dibungkus dengan rahmate Gusti Allah. Maka ade supaya bersyukur. Lah, kaitane pun niku, lah ade supaya syukur niki diberikan sik teng awak tok men organ sing sak monten kathahe niki supaya disyukuri. Ngoten. Lah, praktek kesyukuran kita sedaya niki digunakan untuk beribadah. Dikei awak sehat nggih ibadah, ya nggih salat. Golek ilmu. Ya napa? Karena hakikat kita sedaya diuripne teng alam donya niki nggih namung kon ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah dawuh, ora tak dadekne jin lan menungso kejaba ya kon ibadah. Dadi ibadah niki mboten kok awake dhewe tok, mboten menungso tok. Ternyata jin pun juga kewajiban untuk beribadah. Cuma awake dhewe mboten ngertos gitu. Sapa ngerti gitu di antara bapak-bapak, ibu-ibu niki gitu enek jin sing melu ngaji gitu. Manggrayaki. Mboten krasa. Sok ten dhuwur-dhuwur. Karena nggih sami kewajibane ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ngeten. Ndak, ibadah niku napa to? Ibadah niku perbuatan seorang hamba dalam rangka berbakti teng Gusti Allah dengan cara menjalankan perintah Gusti Allah untuk mendapatkan ridhone Gusti Allah, mendapatkan surga Gusti Allah dan menjauhi segala larangan Gusti Allah untuk terhindar dari siksa neraka Gusti Allah. Itulah yang dinamakan ibadah. Ngerti carane ibadah ya kudu goleki ilmune gitu. Carane wong ibadah ki piye? Ngaji. Nah, niki pengaji. Napa mawon nek mboten enten ilmune, mboten ngerti carane, mboten saged nglaksanakne berarti. Termasuk ibadah nggih ngoten. Dan napa malih masalah ibadah. Niki kudu sesuai, kudu pas kalih dawuh Gusti Allah, kalih tuntunane Rasulullah. Allah nggih dawuh, wala taqfu ma laisa laka bi ilmun innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Jadi kamu sekalian jangan mengerjakan sesuatu yang tidak mengetahui ilmunya. Mulane awake dhewe kudu ngerti ilmune. Masalah ibadah nggih ngoten, enten tuntunane. Karena pendengaran, penglihatan, hati niki dhewe bakal ditakoni dening Gusti Allah. Lah, niki ya kudu golek ilmune. Lah, golek ilmu niki sing sesuatu yang luar biasa gitu. Lah, kayak golek ilmu men nggih termasuk ibadah niku. Asalkan hatinya diniatkan dengan golek swarga Gusti Allah, niku pun bernilai ibadah. Kelebihan golek ilmu, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi dengan surat Al-Mujadalah. Dari Allah dhuwurne yang sira kabeh wong-wong iman lan wong sing duweni ilmu didhuwurne derajate teng swarga. Nah, iku lho. Wong iman yang duweni ilmu niku derajate pol teng swarga. Mulane pertama kita harus berilmu. Nah, Imam Syafi'i ngendikane, man aradat dunya fa'alaihi bi ilmu wa man aradal akhirah fa'alaihi bi ilmu wa man aradahuma fa'alaihi bi ilmu. Imam Syafi'i niku. Jadi sapa wong sing menghendaki bondo donya, kebarokahan, kebahagiaan, keberhasilan masalah dunia, hendaklah dia mempunyai ilmunya. Pengen bahagia rumah tanggane, enten ilmune. Mulane dengan KUA niku kan enten sebelum menikah niki enten penyuluhan rumah tangga yang sakinah ki piye. Dikai ilmune ngoten niku. Termasuk pengen dadi pengusaha sing sukses, ya enek ilmune. Semua berdasarkan ilmu. Maka kita jangan bosan-bosan Untuk mencari ilmu. Kados Nabi Sulaiman dhewe nggih ngoten. Nabi Sulaiman niku dikon milih antara tiga, satu di antara tiga. Satu di antara tiga, antara milih kekuasaan, harta, ilmu. Nek awake dhewe ngoten pilih napa niku? Ya nek wis ngaji pilih ilmu mestine gitu. Soalnya pun enten contone gitu. Tapi sebelum mengetahui, otomatis biasanya nek wis kei bondo kuwi tak kei dit 100.000 genen jajan, sing kedua kowe mangkato ngaji. Pilih pundi? Ya pilih 100.000 jajan gitu. Penak pun ketok moto misalnya geleng-geleng. Tapi nek Nabi Sulaiman mboten. Nabi Sulaiman kon milih antara nih kekuasaan, harta, ilmu. Tapi yang dipilih Nabi Sulaiman adalah ilmu. Kanti Nabi Sulaiman ku milih ilmu, akhirnya Allah memberikan harta, memberikan kekuasaan, dadi raja Bung Binatara sing sugih. Nah, itu karena ilmu. Termasuk di dalam kita sedaya ini melaksanakan syariat Islam. Niki nggih kudu enten ilmune. Kita awake syahadat. Syahadat iki yo carane piye yo syahadat? Awake dhewe wong Jawa gitu. Syahadat padahal kalimatnya Arab. Iki kudu ngerti carane. Mulane kudu belajar. Salat nggih ngoten, enten tuntunan-tuntunane. Harus belajar. Puasa sing sebentar lagi gitu. Sebentar lagi puasa niki gitu. Niku ya kudu ngerti ilmune. Poso ki piye to? Dasare apa to? Lah niki kudu ngerti ilmune. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ayo akeh sing padha iman, sira kabeh diwajibne poso. Kaya dene den wajibne wong-wong akeh sing sadurunge sira kabeh. Lah niki terus poso ki piye ya? Apa ya ger meneng wae tok gitu. Nek wong riyin niku posone niku 24 jam ya. 24 jam. Sore terus bengi, esuk sore melih. Nah, apa ya awake dhewe ngoten niku? Mboten gitu. Lah mulane kudu ngaji riyin carane poso ki piye. Ya nek dawuh Allah kaya dene wong-wong sing ndek ben. Tapi prakteke Allah paring kemurahan teng kita sedaya gitu. Esuk teko sore, esuk teko sore. Lah ngoten. Umpama kaya wong ndek ben, wah insyaallah gitu. Rekoso gitu. Rekoso. Mulane pertama yang kita lakukan adalah ilmu. Nah, ing dalam menghadapi bulan Ramadan kita juga mempersiapkan. Fattaqu Ramadan fa innal hasanata tadha'afu fi ma la tadha'afu fi ma siwahu wa kadzalika sayyi'at. Jadi kamu sekalian takutlah pada bulan Ramadan. Ramadan kok malah diwedeni piye gitu. Ya mungkin nek pun sepuh ngoten ya seneng ya beban. Piye? Seneng iki alhamdulillah iso nemoni bulan Ramadan. Lah bebane niki kadang sing kudu dipersiapkan bulan Ramadan apa meneh kangge lebaran iki lho sing luar biasa gitu. Sing apa meneh putrane 5 gitu. Iki kudu butuh klambi anyar kabeh gitu. Urung istrine. Ya sedikit beban, tapi sing dadi perhatian dari dalil niki Tabrani, jadi fattaqu Ramadan, jadi sira kabeh wedi bulan Ramadan. Sing tenggan bulan Ramadan niku semua pengamalan dilipat gandakan. Niki lho. Kelebihan bulan Ramadan. Yang awake dhewe yo mempersiapkan. Niki mboten kok berpengamalan sing sae-sae tok. Pengamalan jelek pun di dalam bulan Ramadan itu nggih dilipatkan. Sing medeni bareng nggih niki. Nek di luar bulan Ramadan ngoten Allah paring kemurahan gitu. Wong beramal niku lagi niat ngoten tok pun ditulis dening malaikat. Gitu. Niat tok niku pun ditulis. Aku tak niat ngaji lah. Pun ditulis malaikat raket anggo wayah perjalanan enten perubahan niat menggok dalan wis ditulis niat ngaji gitu. Tapi mboten ngaji. Itu di luar bulan Ramadan. Di bulan Ramadan pengajian niku pahalanya dilipatkan. Dilipatkan 100 kali lipat, bahkan 700 kali lipat. Bahkan untuk Kuasanya niku khusus urusane Gusti Allah sing melipatkan, sing balas Gusti Allah. Ya. Lah, sing mengerikan perbuatan jelek di bulan Ramadan niki nggih dilipatkan. Nek mboten Ramadan biasa gitu. Lagi niat tok mboten ditulis jane nek mboten Ramadan. Nek ngamalke elek lagi ditulis. Tapi nek Ramadan ini mengerjakan kejelekan pun ditulis terus dilipatkan. Kok dilipatkan? Karena dilakukan pada bulan Ramadan. Sing tak ada nek Ramadan ini kan setan-setan dibelenggu. Berarti kan pengaruh dari setan pun mboten. Kok ijek nglakoni keelekan? Niki. Niki berarti sing dadekne dosane dilipet niki nggih niku. Semua harus kita amalkan. Karena dengan berilmu saja tanpa pengamalan nggih mboten dadosne swarga, ngoten lho. Mboten dadekne mlebu swarga. Dadi nek pun ngerti ya dikerjake. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Jadi sing dadekne mlebu swarga, derajat-derajat swarga iki karena pengamalane. Ora pengalamane, pengamalannya, perbuatannya. Maka awake dhewe supaya beramal, duwe ilmu diamalke. Enten kalimat lima sing mengatakan العلم بلا عمل كشجر بلا ثمر. Ilmu niku nek mboten diamalke ibarate kaya wit sing mboten enten wohe. Jadi wit nek nek wohe iki nggih ya enten manfaate, tapi kurang gitu. Benten nek enek wohe gitu. Ngoten. Kaya wite gedhe, jenengan nanem wit duren gitu. Iso gedhe, isone ya ge ngiyep tok. Tapi nek enten wohe ya kayune manfaat, iso ge ngiyupi-yupi, durene niki ya manfaat, nyenengke kan hasile niki lho. Itulah pengembangan dari ilmu, harus diamalkan. Ingkang salajengipun diperjuangkan. Ing dalam kita sedaya ibadah niki semua memerlukan perjuangan. Ora kok penak-penak tok, perlu perjuangan. Cita-cita baik urusan dunia niki perlu perjuangan. Gitu. Bondo donya supaya nokeh ya perjuangan. Pengen sukses perjuangan. Gitu. Pengen si nom-nom niku pengen golek bojo perjuangan. Mulane semua harus diperjuangkan. Pengen berhasil napa mawon harus diperjuangkan. Sing selajenge kaitanipun kalih ibadah yang keempat adalah menyambungkan antara amal kita sedaya kalih aturannya Allah, aturannya Rasul, aturan di atas kita sedaya. Niki harus bersambung. Jadi sing kita kerjakan kalih dalil perintah Allah niku sambung, gathuk ngoten lho. Tidak menyimpang, tidak lain jalur. Nek beda jalur nggih mboten ketemu mengke, mboten dadekne pahala. Itulah yang harus kita kerjakan. Kemudian yang kelima, di dalam beribadah niki semata-mata dalam rangka mentaati perintah Allah. Mau pun dirangke, jadi وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ora tak dadekne jin lan manusa kejaba kon ibadah. Dalam rangka niku, mulane awake dhewe mentaati perintah Gusti Allah. Ngoten. Ngeten. Lajeng ing dalam ibadah niki semua harus diniatkan dengan niat mencari surgane Gusti Allah. Mencari pahalane Gusti Allah. Ngeten. Soale napa? إن الله عز وجل لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. Sak temene Gusti Allah ki tidak menerima amal kita kecuali amal yang diniati mencari ridho Gusti Allah. Jadi nek mboten karena Allah niku bahaya ternyata. Ngoten. Bahayane pripun? Nabi ngendika إن أخوف ما أتخوف على أمتي الشرك بالله. إني لست أقول يعبدون شمسا ولا قمرا ولا وثنا ولكن أعمالا لغير الله وشهوة خفية. Nabi ngendika pengamalan sing tak kuwatirke terhadap umatku adalah mensekutukan pada Allah. Madakne Gusti Allah. Allah niku zat sing maha murah, maha paring gitu. Paring sedanten kenikmatan. Sing gawe ade Gusti Allah. Lah kok dipadak-padake gitu. Rekoso gitu. Allah mboten trima. Nah, niku lho. Napa malih Gusti Allah? Awake dhewe niki lho. Ibu-ibu nggih ngoten. Nek dipadak-padake nggih mboten iso nampa. Bapak nggih ngoten, dipada-padake mboten iso nampa. Mulane awake dhewe supaya memurnikan niat. Niatnya karena Allah. Jadi إن أخوف ما أتخوف على أمتي الشرك بالله. إني لست أقول يعبدون شمسا ولا قمرا ولا وثنا. Jadi aku ora kuwatir kawula ki nyembah berhala, nyembah bulan, nyembah srengenge. Mboten. Tapi sing dikuwatiri Nabi adalah أعمالا لغير الله. Pengamalan sing krana sakliyane Gusti Allah. Lah niki lho. وشهوة خفية dan ada maksud-maksud tertentu. Maksud-maksud tertentu. Mulane awake dhewe dikoreksi lagi. Atine aku rene iki mau ngopo to? Niat golek ilmu apa niat liyane? Ngoten. Mungkin enten sing niate mungkin saka ngomah tak nyang Masjid Agung. Pengen delok. Lah ngaji kok pengen delok gitu. Bocah iku muni apa kadang ngoten to. Ya diniate karena niat Gusti Allah, pengen golek ilmu ngoten. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Nggih, mang niati ngoten. Dadi sapane wong sing berjalan, menempuh jalan mencari ilmu. Perjalanan mencari ilmu, proses mencari ilmu. Allah memudahkan orang tersebut untuk masuk surga. Digampangke mlebu swarga. Niki lho. Prakteknya pripun? Mlebu swarga niku enten ilmune niku wau. Mulane harus mencari ilmu. Jadi dimudahkan mencari surga. Mungkin anak sing duweni pengertian, wah, kok tak ndang ngaji. Engko nek ngaji gampang mlebu swarga. Ya enten mulai ngaji gitu. Terus dilalah menemui suatu musibah, meninggal. Itulah surga. Karena dalam rangka sabilillah. Nah Allah ngersakne ngoten nggih saged mawon. Tapi dalam pengertian wong duwe ilmu niku digampangke mlebu swarga. Karena dengan ilmunya cara-cara untuk masuk surga niku saged dicapai. Ngoten. Alhamdulillah jazakumullah khairan. Nah, lajeng syukur kita malih awake dhewe niki dikodar dening Gusti Allah hidup di Indonesia. Urip teng Karanganyar. Teng Karanganyar niki tentrem para sedulur. Aman ngoten. Ibadah lancar. Karena napa? Nggih aman, rukun. Ngoten. Rukun. Dari segala lini niku terciptalah kerukunan. Ngoten lho. Mulane niki awake dhewe syukur pol. Karena kerukunan niku nek pancen Allah niku mboten ngersake nggih mboten saged. Mboten saged. Karena sing ngersakne rukun niku Gusti Allah. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Hai Muhammad, Allah dawuh, wahai Muhammad, umpama awakmu ki nginfakne bondo donya, sak donya ki mbok infakne kabeh ben wong-wong ki padha rukun. Niki mboten iso. Lho, sing jamin Gusti Allah. Mboten iso. Tapi sing dadekne rukun niku Gusti Allah. Dengan surat Al-Anfal gitu, ayat 63 niku. Diterangke ngoten. Dadi sing dadekne rukun niki Gusti Allah. Adapun manusia niki namung perantarane Gusti Allah. Mungkin nek teng Karanganyar kek enten FKUB. Nah niku ben tujuane ben rukun. Niki termasuk perantara. Enten Pak polisi, Pak tentara dan yang lainnya. Akhirnya terbentuk forum sehingga padha rukun, padha ibadah dengan lancar. Niki suatu pemberian sing luar biasa ternyata. Nek mboten disadari, nggih bahaya niki nggih. Bahayane dadekne mboten rukun niku mangke. Ngoten. Pramila kita harus rukun. Rukun niki wujud kesyukuran kita sedaya diuripne enten Karanganyar niki. Diparingi iso rukun. Ngoten. Lane syukur. Praktek kesyukurane dijaga kerukunan. Kita harus rukun. لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Jadi ora mlebu yang swarga sehingga sira kabeh gelem iman. Lan ora diarani wong iman sehingga sira kabeh saling mencintai, saling menyayangi. Nah, Berarti rukun niki sing dadekne kita sedaya niki mlebu swarga. Ngaten. Lah, rukun kalih sinten? Ya kalih sinten mawon. Senajan to beda suku, beda agama sekalipun, awake dhewe supaya rukun. Ngoten. Ampun ngantos peh beda agama ora rukun. Beda pilihan mboten rukun. Ngoten. Napa meneh dalam tahun-tahun politik gitu. Beda pilihan dadekne mboten rukun nggih. Ampun ngantos. Semua harus rukun. Ngoten. Ngoten. Karena kanthi terciptanya kerukunan, lah itulah terjadilah kelancaran yang dalam kita sedaya melaksanakan ibadah. Lah, syaratnya rukun pripun? Carane rukun. Gitu. Supaya iso rukun. Ya menjaga, membiasakan berkata yang baik. Ngomong sak ngomong niku sing sae. Papan pan adepan. Gitu. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sapane wong sing iman yang Allah lan iman yang dina akhir, mongko supaya ngomong sing apik, sing sae, ngendikan nggih sing sae. Utawa ya supaya meneng. Nek ora iso ngomong apik ya meneng ngoten mawon. Ngoten lho. Soale wong niku nek pun gawan niku nggih angel gitu. Petuk kanca ora tau ketemu ngono. Weh. Jek urip to? Lah, kalimat jek urip to niku jane jeru gitu. Tapi nek mboten kanca pun plek ngoten ya tersinggung. Sing ngajeng nyauri niku lho repot gitu. Ngoten. Lane harus menjaga ucapan gitu. Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Jadi sing dikatakan orang Islam adalah seorang yang Islam lainnya niku selamat karena ucapannya, dari kejelekan ucapannya lan dari perbuatannya. Jadi nek pancen padha-padha wong Islam, jangan sampai menyakiti orang Islam yang lain, sehingga yang lain ini ku selamat baik dari ucapan ataupun dari perbuatan. Itulah sing dadekne rukun ngoten. Lajeng sing kedua, berusaha berbuat baik kepada siapapun. Mboten gawe kerusakan ngoten. Meskipun nyawang sing gawe elek sekalipun lah. Awake dhewe supaya sabar, tidak membuat kerusakan. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Ngoten. Dan berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu, dan janganlah kamu berbuat kerusakan di muka bumi. Sehingga Allah tidak senang kepada orang-orang yang berbuat kerusakan. Perintah Allah. Ngoten lho. Malane kita supaya rukun, jangan berbuat kerusakan. Ngoten. Lah berbuat baik niki kadang nggih tidak harus dengan harta. Kadang wong niku menilai wong iki apik mergo sering nguweh, sering sedekah. Mboten niku tok. Kadang perlu dengan nasihat. Gitu. Itulah juga perbuatan baik gitu. Arahan-arahan, solusi dan lain-lain gitu. Ngoten nggih. Lah, kadang setan niku mempengaruhi kita sedaya niki dengan perbuatan baik. Maksudnya pripun? Mengingatkan gitu. Mengingatkan kita akan perbuatan baik yang telah kita lakukan kepada orang lain. Niku setan. Jadi wis tau gawe apik nyang wong liya ngoten terus setan ki ngelingke. Oh, kae deben aku tau gawe apik nyang kae. Sehingga dadekne ujub, dadekne merasa pol. Ya niku lho. Padahal ujub utawa pol dhewe niku itulah adalah pengaruhnya setan. Kita syukur teng Gusti Allah gitu. Implementasi kesyukuran kita hidup di Karanganyar, kita jaga kerukunan, kekompakan supaya nek pun rukun kompak niku ibadah tetap lancar gitu. Semoga danten memberikan manfaat dan barokah. Amin. Danten dari Allah kita kembalikan, semoga Allah memberikan pertolongan, memberikan kelancaran, kebarokahan kepada kita semua. Kita ndonga teng Gusti Allah. Muga-muga Allah paring ijabah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.